إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول المصطفى وعلى آله وأصحابه وما تبع الهدى أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. قال النبي صلى الله عليه وسلم يتبع الميت ثلاث أهله وماله وعمله. الحديث singkula muliakaken para kiai, para ustaz, para tokoh masyarakat, para sesepuh, baik kang saking rikine maupun kang saking pesagi kembang serut ciwatu benua kidul benua lor tepuh jelupang wetan jelupang kulon beluen oge kesepuhan kesepuhan kang saking luar rikine sing pamogi sedantene ditambih-tambih kemuliaane maring Allah subhanahu wa ta'ala. Diisungi sehat jasmani, sehat rohani, sesa umure manfaat, sesa umure berkah. Singkula hormati Bapak Lurah, Bapak RW, Bapak RT, Bapak Kepala Pemuda. Oge kerauhan tamu ya. Tegese Kang Randy kecil daripada Bapak Haji Indra Mutai, Kepala Desa Sindang Sari. Sing wau sampun dijelasaken ning Bapak Lurah Sindang Heula. Berbe tujuan ayo nyalon ya 2024, mudah-mudahan tujuannya dikabul nih Allah subhanahu wa ta'ala. Pejabat-pejabat kula, pemerintah-pemerintah kula, didadosakan pemerintah pejabat sing jujur sing amanah. Ketinggalan singkula hormati bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda, sinarang pamudi, santriawan, sinarang santriawati sing sampun hadir ning iki tempat. Pamugi sedantene sami dipanjangaken umure, disehataken jasmani lan rohanine, lancar rezekine, dihampura dosane, diangkat darojate, bahagia dunia sinarang akhirate. Wabil khusus mang santri, bibi santri, ilmune manfaat, ilmune barokah. Hadirin jamaah haol sekaligus jamaah pengajian singkula hormati sareng dimuliakaken mari Allah subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillah si pengpuniki kula malar bangkit kumpul ning iki lokasi ya. Dalam rangka wau kaya acara haul ibu kaula berikut ibu tua kaula. Jadi kaula boten bosen-bosen ngaturaken ribuan nuhun. Sing mana kaula boten bangkit ngebales. Maring sing hadir cukup sing ngebales Allah Subhanahu wa taala. Bi ahsana jaza kelawan pembalasan sing bagus. Amin ya robbal. Amin ya robbal alamin. Kaula mau harap suwe-suwe kia. Iki mai tepi-tep oleh-oleh bea. Pas waktu bulan Muharram, aku kayaning haul kang oleh ya. Kaula nerangaken mengenai masalah amal-amal sing gawe selamat pas waktu ning jero kubur. Di antaranya sing sampun dibahas sios salat limang waktu ya. Masih tengah orang Mang Salim kan. Renten. Terus nomor kedua rajin sodakoh ya sing sampun ku ya. Terus sing ketelu rajin maca Quran. Iku sing kaping nomor ketelu, sing kaping nomor kepapat rajin zikir. Nah iki kaula ayun ngelanjutaken ataupun ayun ngebahas mengenai masalah amalan sing nyelametaken kita saking siksa kubur. Wong kabeh ge bakal mati kin. Senajan Ustadz Arwani sing koanga tuh mati. Ya. Abah Arwani ana ning ngarep. Lah ya ari dadi bebongkong orane ya ora jelas kun. Tergantung amal. Ngadu-adu bae. Tapi kita doakan ya Abah Arwani kita dawa umur ya. Karena ning koangiku ya wis laka sesepuh. Iku doang Abah Arwani. Untung jasa. Bahkan umae ge ya ning iringan kuburan. Kuburan koang kaya. Jadi lamun ninggal ya ora sulit-sulit. Ninggal mendem ning iringan. Aju amal apa maning sih sing bisa nyelamataken kita saking siksa kubur. Awas ke Mang Salim. Kudune mau anak ngerokok Mang Salim gin ya. Ngerung urusan kuburan. Aiki mau jojong be gudang garam merah. Diulang ya, amal apa sih sing bakal nyelamatakan kita saking siksa kubur. Aiki selanjutnya kayaning rajin maca surat Tabarok. Rajin maca surat. Jadi usahakan lamun kita pengen selamat saking siksa kubur, setiap arep turu aiku maca maca Tabarok. Isok Mang Salim. Lah sepisan bae gara kudu 10 balen ya. Mang Salim iki lamun dilirik umure wis 80 luwi. Sedangkan lamun ngelirik Kanjeng Rasul umure cuma 63 tahun. Wis kadaluarsa iki. Aya bonus juga tuh kerosan kan ya. Awas aja anteng-anteng umur dawa bukan dikedek nih malaikat. Jadi rajin maca surat surat Tabarok keten ya. Aki wenten hadis ya kia, wenten hadis ya.
ganti-ganti ngaji. Bukhari bikin ya. Jare keterangan man qara'a tabarakalladzi biyadihil mulku kulla lailatin mana'ahullahu biha min adzabil qabri. Wa kunna fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nasimaha almani'ata. Rawahun Nasa'i. Hadis aku ya. Tapi lamun orang dijelaskan orang mah Amang Salim orang paham deluk-deluk ya. Ya duduk paham ngubang dasar. Cepekan jeng Rasul sing sinten sinten maca tabarokalladzi biyadihil mulku tiap bengi sepisan bay. Setiap Arab turu kan, setiap Arab turu sepisan. Maka iku si wong bakal selamat saking siksa kubur. Iki tabarok ataupun surat al-mulak pas waktu zaman Kanjeng Rasul mah disebut ngipun iku surat al-mani'ah. Jadi surat tabarok ataupun jerekan al-mulak pas waktu zaman Kanjeng Rasul disebutnya surat al-mani'ah. Artinya surat sing bisa nyegah saking siksa kubur. Semet kun ya. Bang Salim ketalar lah. A'ud goro bismillah ya ma. Iku sing selanjutnya ku ya. Ini rusakan pengajian sing sampun ka. Jadi amalan sing bisa nyelamatakan kita saking siksa kubur iku maca surat al-mulak ataupun surat taba sedenget lah harap turu ambil banyu wudu ngadep kiblat ya maca tabarok ya syukur-syukur ketalar santri ya penting santri yasin ku tabarok kudu ditalar sebab iku singguna ngerubuhakan berkat. Piraku ngeriung maca amil atau maca albi ya. Atau orang rubuh-rubuh berkatnya. Terus pokoknya mesti anak kaitannya kor berkat ku ditalar berjanji marhaba ku ya. Iku arane jerekan ma termasuk surat-surat bisnis. Surat-surat bisnis termasuk proyek ya proyek itu singkaping selanjutnya ya saking penjelasan sing sampun terus singkaping nomor keroro saking pengajian kin amal sing bisa nyelametaken gipuniko saking siksa kubur kaya nih berjuang ning jalan Allah subhanahu wa ta'ala kisantri ki termasuk wong sing berjuang ning jalan Allah kisantri ya termasuk wong sing berjuang ning jalan Allah sebab saya ki perang lawan kafir maka dohen kudu ning Israel dikit meran makanya setiap kaula beres ngaji sok ngomong ning santri mang nyalataken woi ku getol jasa busak bisik nindi aja ning kana Palestina us berak deweke gati wong terai kurung dedes jadi ternyata berjuang ning jalan Allah iku termasuk amalan sing bisa nyelametaken saking siksa. Aike tentune berdasarkan dalil. Kudu hanya sebatas jerekan ma omongan belaka cepekan jeng Rasul. Kullu man mata in qata'a amaluhu. Setiap wong sing mati iku amale kabeh putus. Amale putus. Illa man mata fi sabilillah kecuali wong sing mati ning dedalan Allah.
fa'amalu yan butu ila yaumil kiamah, amale tetep kayaning tumbuh sampai kaken dina kiamat. Fahuwa umina min fitnatil kubri, bari iku siwong bakal diselamatakan saking siksa kubur. Wong sing berjuang ning jalan Allah Subhanahu. Barang mah dudu santri doang ya, senajan bentuknya lurah ge ya, bisa bae kepanjengaken ning berjuang ning dedalan Allah Subhanahu. Lamun memang setiap langkahe iku didasari keikhlasan, diniati kelawan niat ibadah. Jadi orang sekabeh ngipun iku jerekan santri kudu dadi kiai be orang sekabeh. Terus pokoknya patoknya khairun nas anfa'uhum linnas, pang becik-becike manusia iku manusia sing bisa ngemanfaati wong sejen. Senajan rupane jerekan ma RT RW bisa ngemanfaati ni wong sejen, ikulah pang becik-becike manusia. Senajan rupane santri ustad, tapi lamun gawe ribut bae. Ya, kayakku arana ya ustad santri acak. Jadi aja siloning prodong. Sebab casing iku sok kadang-kadang nipu. Ya, casing iku nipu. Hari casing mah opo. Ternyata jerone mesin 3315. Iku sing sangat dikhawatirkan. Terus makanya Mang Salim akeaken amal bagus, maus diomongaken kaya jere keterangan yajba'ul keten ya yajba'ul maita talathun, nutburi ning mayitiku juga telung perkara. Jadi nutburi ning mayit kaya ning telung perkara ya keten, ataupun yajba'ul maita salah satun, bahasa nikotin ya nutburi ning mayit telung perkara. Sing pertama keluargane, nomor kedua pekayane, nomor ketelu kayaning amale. Jadi lamun si mayit iku digotong Mang Salim digawaning kuburan, sing milu ning mayit ku tetelu, siji keluargane bimaswah gemilu, anak-anaknya pada milu nangis. Iku si anak ataupun rabi nek mikiraken jerekan mah laka warisan sini tinggal laka. Sebab us didoli lagi urip. Jere palura lagi ribut tanah kini rasa ingin hilakin ya. Lagi panas doakan bela ya. Hari sing bakal angkrak mah cepet dicabut bening Allah. Aja ngerusak desa. Amin ya robbal. Hai urusan tanah kun lalawara. Komo maning jerekan semeter sekilan iku pitung lapis ning bumi dijaluk pertanggungjawabanin Allah Subhanahu wa taala. Pengen takon kau laki, uripe pirang tahun ing alam dunia? Waling sohor ngipun iku jerekan mau kan kaya ngelirik Kanjeng Rasul 63. Nyatane sing ake tanah ge hektaran ratusan hektar mah ora digawa semeter-meter acan. Gojot. Ku ya, sing penting aja sih utuk bisa kon ngubur. Bahaya deh ke sing ngubur. Iya deh untuk korobot kan. Jadi lamun mayit keten digawaning kuburan iku milu ya telung perkara, siji keluargane milu, terus nomor kedua pekayane milu keten, terus amale milu kabeh. Tetapi sing roro mah balik, sing roro mah balik nanti sing balik, siji keluargane arep temang Salim dikubur bimaswah milu ning jero jemoal. Senajan ngomong lagi urip jerekan mak kita majekang ora bisa urip tanpa kakang, bohong. Bohong bullshit kun mah. Diomong kosong lah. Ya.
Kada aku barang dipendam je Kang kita nemilu jadi kuburan tu moal. Jojong be kata lamun masih nom gelati lanang sejen. Lamun jerekan masih mati rabin ya tentu jerekan gelati wadon sejen. Bahkan wong lanang madurung pitung dina geus gelati. Ya karena lah kaidah wong lanang atuh sah-sah bae. Sah-sah bae ari Bung Basma. Iya. Subhanallah. Ke ya. Jadi milu rorok. Telu ya sing milu telu ya. Telu. Sing rorok bal balik maning keluarga koro pekaya balik maning. Duwe apa mang saling piraku di panji-panjian kuburan. Duwe HP misalnya sing harga ni 15 juta hapel kaya. 40 tekan. Aku dipanjingakan, digawa balik kan. Terus maning jarekan mejame ge digawa balik kabe. Sing nyesa siji doang ning kana, sing batur Mang Salim amal. Iku sing nyesa siji doang. Lamun amal Mang Salim bagus, otomatis ning kuburane padang kuburan. Tapi lamun amal Mang Salim jorek, otomatis ning kana Mang Salim ya kepetengan. Dibiebek ini malaikat. Ngan berhubung Mang Salim iki terkenal ning pondok keneki. Ya tentunya lah meninggal dunia kan santri kelangan. Setiap inget Mang Salim Al-Fatihah. Iku Al-Fatihah santriku tekan ning kuburan Mang Salim minangkane dadi Sujaul Akro. Satu orang ya. Jadi kenikmatan kubur kesengit-sengit amat masa. Subhanallah. Jadi sing rorok balik ke keluarga koro pekaya, tapi sing baturi cuma hanya sebatas siji doang kayaning amal. Tegese amal pak, amale amal bagus ataupun amal baik. Subhanallah. Kita termasuk pengajian model ketan mudah-mudahan ini termasuk amal bagus. Amin ya rabbal. Iku singkaping nomor keroro ya. Terus singkaping nomor ketelu amal sing bisa nyelametaken kita saking siksa kubur. Katen iki singkaping nomor ketelu. Kayaning rajin-rajin ngucapaken kalimah la ilaha illallah. Subhanallah. Wonten keterangan ya, cepekan jeng Rasul man dawa ma'ala qiraati la ilaha illallah lam yahzan idza jaa ajaluh wa fi alamil qabri. Wong sing ngedawa makan maca la ilaha illallah mal bakal keterajang prihatin, mal bakal keterajang wedi, mal bakal keterajang nelangsa siji pas waktu teka ajale nomor kedua pas waktu di jero kubur. Tenang bae wong sing ahli la ilallah mah ya. Jadi wong sing ahli la ilaha illallah naiku jerekan tenang dewek nalikane teka ajal nalikane kipun iku ning jero kubur ya. Iku singkaping nomor ketelu. Kita bareng-bareng lah mbuh telung puteran ya, mudah-mudahan kita termasuk golongan ahli la ilaha illallah koni alam kubur diselamatkan saking siksa kubur. Amin ya rabbal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Ayo kabedulur dulur dadi wong aja takabur maring Allah kudu syukur ingat bakal
bakal mati, nyawa dipundut ning Gusti, garan kudu hati-hati ning ibadah singgu mati. La ilaha illallah. Karat kadung kaliwat liwat ibadah ilok diliwat sungkan ngalakoni sholat. La ilaha illallah. Di umat bakal balik ning akhirat maring Allah kudu tobat age pada lampau sholat. La ilaha illallah. Siksaan kubur kang ana dalam fitutur eling asakabeh dulur karasa siksaan kubur. La ilaha illallah. La ilaha salli wa sallim wa barik alaih. Bahkan wenten keterangan sejen sing sapa-sapa maca la ilaha illallah al malikul haqqul mubin tiap dina satus balen siji iku si wong bakal aman saking pakir.
baca la ilaha illallahul haqqul mubin, al malikul haqqul mubin. Satu sebalem tiap dina siji iku siwang bakal aman saking pakir. Nomor kedua bakal aman saking sepine kuburan. Kebayang ya ning kuburanku ya Mang Zalim. Dewekan be ngegojot. Sing biasanya turu bareng karo rabi-rabi laka. Lamun inget merono ya. Tapi urip ki pengen wi munclak-munclak bae. Pengen. Terus wastu jeliba bihil ghina wastu qri'a bihi babul jannah. Iku si wong male jarekan mah wong sing maca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Iku juga bakal dibukakaken pintu rizki sereng surga. Satus balen tiap dina siji hikmahe aman saking pakir. Nomor kedua aman jarekan mah saking sepine kuburan. Nomor ketelu disungi rizkine lancar. Nomor kepapat kayaning lawang surga dibukakaken kangge kesuwung. Cuman satus balen tiap dina. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Isuk-isuk kaya sedurung salat subuh ka kuna selawatan kaya rombongan Mang Sardi, Mang Sardi, Mang Salim kaya. Iya. Ngerungune ge jarekan medudu tambah tangi. Tambah seselimut. Sebar tambah kenceng be selimut. Subhanallah. Wong dudu naom ning haom. Hati tambah turu. Terus sing kaping nomor kepapat iki dibaca pas waktu tasyahud kaya Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min syarri fitnatil mahyaya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Pas waktu tasyahud akhir kaya. Terus sing kaping nomor kelima kaya ning wong sing ninggal dunia pas waktu dina Jumat. Wong sing ninggal dunia pas waktu dina iku ge. Ya barang mah prepen amal ya mani. Ya, prepen a prepen amale. Tapi wenten kekhususan koten. Wenten kekhususan. Wong sing ninggal dina Jumat nah iku kaya ning jerekan mah selamat saking siksa siksa kubur. Tetapi tergantung amal ujung-ujungnya mah ya. Tergantung tergantung amal. Om dina Jumat ge barang gantung diri. Subhanallah. Ikulah diantara amal-amal sinilametaken kita saking siksa kubur. Mudah-mudahan kula sedanten dislametaken saking siksa kubur. Engko pas waktu ditangikaken saking alam kubur digiringi padang mahsyar, diisungi aub-aub saking Allah Subhanahu wa taala, pas waktu ngalewat jembatan Shiratal Mustaqim digaen kegampangan, terus jerekan antuk syafaatul umma saking Kanjeng Rasul ditempatakan ing surga Allah Subhanahu wa taala. Semongko saking kula kurang lebih yang dahampura khud masofa wada makadar wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.